Kurban Ardaya Soda saking Dusun Guak Ngrabak ingkang dipun ayahi kalian para pemuda-pemudi Dusun Guak. Matur suwun kagem panitia Kolab Fest ingkang sampun kersa sareng-sareng uri-uri budaya Jawi. Para pamirsa budaya sugeng hamriksani ngantos patung. Soreng kang marakman ngarsi Ardaya Soda pun asmi mula enggal kapyarsana sun lelipur ring handika sami Ingkang kala semanten Adit Pati Cipang lebih dawuh saking Rama Sunedus pramila ndhawuhaken titah kangge patih Rangga Betaun ugi Pangeran Timur.
tahun. Kula badhe tindak sowan wonten Pangati Kudus. Panjenengan boten kula parengaken nderek sowan tau. Kok saged? Amargi panjenengan kula pasrahaken bab katentremanipun Kadipaten Jipat. Walah jadi ngapunten, iki kadul. Kowe kaya lancang temen, iki pakaianmu. Ada berbayangane. Wonten taun. Apa? Paring dawuh Kanjeng Adipati. Saklamine kula tinggal kula pasrahaken panjenengan kalian Dimas Arya Mataram. Lho iki sing ngomong-ngomong iki nang ndi ya, Kae? Dimas Arya Mataram. Cek cek cek. Dimas Arya Mataram. Slirane uga kudu ngawat-awati aja nganti ana telik sandi kang lumebu. Paribasan Jerono Cagang kandelno beteng. Eling-eling ingsun budal. Monggo, ingkang atas-atas, monggo. Kok didoli wae.
Ora. Tekake. Kalmen. Ayo. Ayo. Dur. Lu goburi. Kene. Mbok tulung jati iki lho kesel kabeh awake. Apa telu kuwe? Kabeh. Mangga. Mriki. Iki ngaleh. Wonten taun lan kowe Senopati. Kula nedha lila sanget bilih anggenipun paring kula wentah dumateng para sreng. Boten ngujiwani. Inggih Kanjeng Adipati. Menika katon gerayah nika Kanjeng Adipati. Jenengan Paci saestu boten ngujiwani dados sawanci-wanci kula dugekaken gruduk wonten ing pajak. Nggih. Para sreng ingsun pingerti kaya ngapa anggonmu gegladen peperangan. Gladen peperangan. Kawiwitan. Kadek, tindakno kewajibanmu, Kadek. Ayo dadi dake. Ya kono sing hati-hati.
Didi Wanci iki wis teko wayahe ingsun rampung anggone nglakoni apa sing didhawuhke dening Sunan Kudus. Mula aku arep jugarake anggone Talak Brata. Nganakake Andrawina Kembul Bujana Suka Parisuka. Pekatik soreng rono lan rangkut enggal dicawiske ubur amene. Lungguh sing apik. Kene. Kene. Ya ana sikile ning kok ya kudune ya ora mlaku rene ta ya lah. Tulung papakno. Gojagong. Kewalik. Kewalik. Wong ora rada pengalaman, nganu kursi iki diwalik. Iki piyagung lho, iki ora kena dolanan kowe. Balik. Nah. Ora wedi kowe. Momen tahun. Alah. Oh, ngono kedi. Momen tahun. Miturut peta-petanganipun momen tahun. Dinten niki sampun jangkep anggen kula lampahi Talak Brata momen tahun. Aku kok lali ya, Mas. Menawi miturut petangan kula iki lur. Atos momen tahun. Alah. Iki gak ngitungke nggone Talak Brata Kanjeng Adipati ya, Nyuk ya. Lungguh sing nganteng. Iki kaya wis ganep momen tahun. Sing nganteng. Bocah hitungake. Iki menyawi momen tahun. Nek ngono meneh ya iki yo melu. Centrol. Momen tahun. Ora sembrono. Iki pelanggaran lho ngono iki. Pelanggaran lho. Malah ngejak-ngejak wong tuwa. Momen tahun. Jenengan iku sampun sepuh. Oh nggih, kula sepuh kula. Oh kono kok. Lah sing muni ki ning kono kok diwasni tekan kono aku. Alah. Enggak, enggak. Yo katut. Kiye sing marai wae nggih. Momen tahun sampun dietang napa dereng momen tahun? Sampun jangkep napa dereng? Niki gak tak etung niki lho Kanjeng Adipati kok nek. Jenengan biasane budak kok. 1 2 3 4 5 6. Kok dijine ana 12 ndak Pun lho. jangkep nggih. Nggih. Kalih saya dhewe. Oh sampun nggih. Nggih, bonus nggih. Dipun miwiti mawon. Ayo para soreng. Padha direjekno. Ayo maju kene. Dikeroyok kene. Ayo do maju kene. Kene. Suka padha seneng-seneng. Suka. Aja syuk-syuk iki ki rada bodol lho. Wis mandandani meneh.
Hop. Sing sabar iki kan. Kok pekatik tawang-tawang tangis enten apa? Kose tak takonane sik. Kowe karep nonton bar melu kene. Nek melu kene bayaran, nek nonton nono bayarane lho. Walah. Wis seseni wong akeh bareng kowe. Iyalah. Malah jadi tinggal iki lamun kata jenengan niku sampun sepuh ngantos 100. Manut Nonton bawah. Ora usah bayari. Bali kono. iki aku metu iki. Aku metu iki. Burung rambut. Aku jadi seneni iki lho. Sama kan. Kowe nyeneni kuwi bar minggu nyeneni. Semua. Ya lah yo. Disetoni kudu. Ayo munggah. Ayo. Sore. Oh. Aja atraksi nang kono wong. Ayo aja jamuke. Mesake YouTuber iki kangelan le nyuting awak. Aja jamuke lara. Engko kowe kudu tak tempuh tenan. Kidong enggak. Aku ki nangis. Malah guyu. Malah guyu. Aku kan Kene panggung kene ngalor. Permen. Tuku permen rono. Permen kono. Ya, iki lara iki. Iki tanggung jawab lho kowe. Iki mesake pekathik iki ngopo kupinge wong. Aku ki ya lah. Kowe ngopo nangis? Takoni kuwi. Alah, aku ya tambuk nang kene kae. Ayo. Kuwi ngopo kuwi? Kuwi nang kupinge ana apa jipuk kuwi? Sik wae. Kanjeng Adipati tulung kanjeng. Iki ngopo? Kula mau saking kerumput. Ya ora sang guyu Ora guyu. kaya wis. Ya ngomong biasa ora sang guyu. Kowe nangis to tak kira wis. Oh nangis yo. Ayo wis ora kanggo. Kok nek ana wong golek-golek nganu. Paman, digawa nang gone Pati Usada paman. Nganti pulih paman. Niku wonten napa paman? Kuwi nawalane dikekke sik. Iki isih lara le jajamuk rek. Kaji Pati. Iki kaya ana nawala saka Adiwijaya. Ya, kesien. Iki saka pajak. Ya niki bawa pekatik. Wah, ngoten niku dikanteni. Iya. Iki. Ora apa-apa. Pekathik kuwi abdi kinasihku senajan kaya ngono. Tetep tak resnani kabeh. Iya. Gawa rene tak wacane. Kowe iki plak-pluk. Nya. Goro. Iyalah. Sekon kok rene sebelah kene kleru meneh. Aja ngetok-ngetokke pensiun. Kalau Kanjeng Adipati dereng nangis. Omen taun. Kowe lah. Iya. Kowe sore kabeh. Nggih. Iki ana nawala saka Adiwijaya. Tak wacane. Nggih. Kula mirengke. Iki Dimas Adiwijaya paling pangalembana marang ingsun. Dilirani pirsa sapa Rya Penangsang. Nggih. Dinambaran keris brengot setang korber sing ampuhe magila-gila. Nanging layang pangalembana iki ana bacute. Sajak nyolowadi nganggo mangsi abang. Padha dirungokne. Mung sethithik cacatira. Salikase bintang yo iku. Ada di salah berakamu dengan kali corona. Ulah pilih sareh. Marah, sapi kiri kali kau sore. Sabar. Apa maksud kebaca? Rawe awal atas. Malang
Sekap semanten atur ingkang saged